Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan mriki kita sedaya arep macake gegulitan kang ira-irane pahlawanku. Nami kula Sandi Alfian, nomor absen 3 kali. Nami kula Irsya Samara, absen 12. Kula Insya Nana Silva, absen 12. Nami kula Evan Yuwan Nurpandwana, absen 11. Nami kula Zubri Mantara, absen kali dosa 6. Kula Satria Handayani, absen 13. Kula Florencia Elena, absen 11. Kula Dimas Putra Fajar, absen 13. Sing iso milang jiwa raga lan semono uga jiwa kesatria. Tumandhek ing dodo ora mikir saka ngendi omahmu. Rasa perjuangan sing lurut. Emosi ora duri ing bangsa. Nalika ing dina kemerdekaan. Mardika endahe nembangake Indonesia Raya. Ing jaman kang wis sarwa ayu, sak kabeh ing donya ora bisa bales jasa. Iku para pahlawan merga perjuangan sing ikhlas. Lang sing utahake akeh detik. Ing dina iki kabeh rakyat Indonesia isih miliknya. Tanpa perjuangan pahlawan kita ora bisa rasake kemerdekaan rakyat lan bangsa ini ing negarane dhewe. Sapunipun praga teka kita sedaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.